dengan Hasan Andersen featuring Hamdan Laya Gambar. Koyok koyok duweni wis kadung sepenuh hati jebule mong baleni kisinan terulang lagi kisinan dua. Sanavi kanavi Bali bareng atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat sapa sing ora mangkel Atine koyo di circle asiramu mat atine kecewa coba koyo koyo dueni wis kandung sepenuh hati jebule mong baleni kisiran terulang lagi lagi.